coba niki ta. Nah, yo, Mbak Punjung apa sapa ngadeg kok? Mbak Punjung, Kacanono Mas Lidik. Yo. Aminor sak pira Mas? Coba. Dadi lembang iki aja ijen kudu ana kancane wong direwangi nyambut gawe ben ketok le. Etan kalilah kulon kan tengah-tengah tanduran pari kula dongane sing tindak iki mugi sedaya kathah rejeki. Mbak Punjung mepet karo Mas Lidik. kula dongake sing tindak mriki Mugi sedaya kathah rejeki. Masa aku digandeng karo patung KB. Apa? Ngelokne aku elek. Ayu ayu. Swarga. Ayu elek elek ya. Ora apa-apa elek, swarga. Ora lho pipit iki anggere nek kluthuk kok jan kemecrut langsung nyedeki. Kok angen kok Pak. manuk glathik nyemplung neng kedung kok gawa tinta Mas Jokliti karo Dea Punjung berdua saling bercinta. Mas Jokliti karo Dea Punjung berdua saling mencinta. Mancing neng kali mancing iwak kutuk, ngadeg neng pinggir njur ngidek wedi njur ngidek wedi. Bengi iki Mas Jok luduk oleh pasangan awake gedhi. Bengi iki Mas Jok luduk oleh pasangan awake gedhi. Iya iso nyawang ra iso nyuling ra iso ngendang iso nyawang ra iso nyanding bareng disanding ra bisa disayang. Iso nyawang ra bisa disanding bareng disanding ra bisa disayang. Momot banyu ra kuat mikul banjur ditumpakne moke jejer cah ayu bareng tak rangkul tak rasane kaya MBG. Bojoku kaya merah putih yen dirangkul atine mrintih rupane ora bakal malih insyaallah ra tau sedih. Rupane ora bakal malih insyaallah ra tau sedih. Merah putih Mlaku-mlaku njur tuku pak. kowe iki yo nyawang rono kandhangane Mlaku-mlaku njur tuku paku gawe celana-celanane longgar. Jangan khawatir kamu ini apa tadi ya? Malah kayak Nabi Unta ya. lah karepku yo ben ketok rada padang pesisir ngono to. Jangan khawatir mlaku-mlaku. Aja guyu. Oh, gue dimet lho kamu juga. Ya bene, terima-terima anake ngene. Mlaku-mlaku. Malah lali aku. Mlaku-mlaku tuku paku, gawe celana-celanane longgar. Jangan khawatir, oh sayangku. Awakmu koyok beduk langgar. Ngono kuwi ra setia Mas Mito. Ngono kuwi ra setia. Ya, kayak betul. Kakak Titik sayang. Dalam Dek Punjung. Mbok jenengku ki digawe lagu to, Mas. Iya sayang. Mbok jenengku ki digawe lagu. Wong aku ki ngarang lagu pinter kok, gawe apa-apa mesti tak gawe. Jenengmu sapa, Dok? Sayang Punjung. Kowe iki lho rungokno bojoku lho. Iya ya kowe kenyak juwotos kan. Jenengmu sapa? Biar lengen. Kowe arep lengene sapa sing mbok balang? Balang lengen ya.
Lah ngene bojomu arep mbok balang lho rumangsamu. Giye dene koyo ngene. Iso. Bar iki korban rasa mbok sia-sia. Bar iki idul adha aja mbok sia-sia. Aku wis korban perasaan oh, Mas. Alah. Alon toh. Sayangku. Lah kok itu mau jentar kok. Wong dandan mbok paido ki lho. Nek ingin gawe hidup toh. Nggih. Karepe niru cah ayu-ayu. Lah kok gawe hidup lah kok kualik mudun ngono. Lah kok munggah panggung mbiyaki ngene. Kowe iki yo ngawur. Mayu Pangapunten Mas Mito, panjenengan lek madoske gen gandengan kok mesti trep niku pripun to? Lah aku ngerti selera sampean. Wah, alhamdulillah. Samane kok mesti ngono nyapa. Ora. Aku malah krikit. Ya aku sayang kowe. Aku ngono Aku iki lho. Jane sinden kok kuli pasar gitu. Lah aku ngono kuwi. Lah kok katakan lho. Ngelek-ngelek aku terus kok. Ngelek-ngelek lambeku tapi hatiku tuh sangat cinta sama kamu. Pagimu. Wah, sok. Aku kok merinding. Loh, masa bojo dicimok gila ya? Aja mlek kok kowe aku dhewe ngocoy jijik kok. Lah marai gak Jajal-jajal praktek lar nyipok piye jajal? pernah. Romo. Kita kok keri sampean pengen tak ngah ngono ya. Ora romantis, sing romantis ya, Dik. Sing romantis no, Mas. Romantis kaya tanggane kok. Nah, Mas, Sekar Gadung coba. Sini seberapa coba, yo. Ini, wong ki sing romantis ya, Dik. Iya. Paling tidak nek iki paling ndak lho. Nggih. Iki tak gawe Sahrul kan. Awakmu tak gawe sapa jenenge Kajol. Kacau. Iki Iki lemu yo kopok ngono. Hahe duduk jenengku kok. Ganjak. Hahe tak. Yo sayang. Boleh nyeluk ki sayang kaya. Nah ya. Mas Hahe iki lho. Say Ya say. Saitonirojim. Alah. Mentolo Kamu dari sana, Dik. Iya, Mas. Minggir sik. Buwe minggir sik. Iya takane. Iya kepeki nggon kowe iki. Aleh kono. Iya takane. Lah Ngono kowe. Kae lho jengkak-jengkane kok. tak kepruk lan. Aja nyalahne aku kae lho jengkane aku. Bojomu aja mbok sia-sia. Sesuk-esuk tak jake mulih. Ngapa? Ben ki dolanan anakku apik kuwi. Masane ya, bahaya. Coba cek seberapa Mas, Cek. Coba ayo. Anu ke kok, Cek. Coba. Tumpah seair Yuskurai Sangono ra. Tumpah seair Yuskurai Tumili jarinya Sabene dekai Tumpah seair Yuskurai Ini janiknya Sabene dekai Apa tolerati Jagina sotahe Kia karuhai Kucu-kucu hotai Kia karuhai Kucu-kucu hotai Ya ayo saya dipraktekke. Aja kalah karo tanggane. Ayo. Enek wong arep pengajian. Kono menunjukkan kemesraan kebahagiaan keluarga, sampean kudu bisa. Astagfirullahaladzim. Ya gitu, sing viral ya gitu. Nah, kene lho gosek ben dipraktekke coba. Ayo Mas. India kok ayo Mas Gundul. Kemene hari tamar hasare. Ah udah Mbak aja ya. Awakmu tak sama kok koyo Kiai Pati dengi to. Hari kemene hari satare. Ada. Malah kayak bisu. Mas. Atau diwong India kok. G. Sabar ya, Dik ya. Iya, Mas. Sabar. Ben kae ben bermesraan dulu. Iya. Kemeria nehi. Oh, lagunya Nehi.
Nehi Yo Nehi malah Piye? barang untung malah kayak boneka Labubu ya. Ndang to. Nehi Nehi ke puncak gunung tinggi tinggi sekali Nehi Nehi ke puncak gunung tinggi tinggi sekali itu naik-naik lagune cah cilik-cilik nalika sekolah. naik lek sing ngomong wong ngono ki nehi ya Piye? nehi ya Layakno ning Blongkos men nek wong tabrak becak nyanyi India. piye Matane. asli matamu Oh nehi kok dadak naik yo iso. Oh E minor, coba tenanan. Ya. Ora coba gerakane barang ki sing persis kaya India ngono lho ketole romantis. kula kali niki lak sesuai. Nah, sesuai. Nah, हमको हमी से चुरा Wah, Masya Allah. Nek kene mau Sri Devi karo Sanjaidut, Sahrulen karo Kajol. Nek Mas. iki mitun karo serigala iki Segala ya oleh. हमको हमी से चुरा Mikahi Piye to, Mas? तुम चुरा लो हमको हमी से चुरा लो Mikahi tuh saya Nyapa? Nyapa? oh kamu angkat bareng endok ya Nyatu yo gede ya anak. Yo jajal kendang dah, tuntak ndeludah. nah coba. Ndeludah, tuntak ndel. Kamu yang nyanyi, Dek. Kamu nyanyi, Dek. Om. हमको हमी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हमको हमी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हमको खेले सिरा था मेरे दिल से Nun sewu bapak-bapak ibu-ibu sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih. Hamko hami lanang wedok do ora sadar iki to, Pak. Lah ngopo kuwi? Loh. Ayo Mas Kluduk, kadung penonton ki penggalian seneng lho. Loh, ayo terusno. ayo gundulmu Apa? langsung kretek ya Wah, berarti kowe iki wong lanang ning ora tangguh kowe iki. Kowe jenenge Edi kowe, Edi.
Nah, iki lho. Kowe Edi lah. Kowe tansil kowe. Lho, Edi kan artine apa? Ejakulasi dini. Ayo kene. Ora sembrono wong kaya aku nih. Nah, iki. Ayo. Junjung ngene ra kuat. Ayo. Ayo. Kene nduk. Mas Kliti iki tanggung jawab. Nek ijo nek ora. Oke. Kene iki wis kondang kok ngendi-endi yo, Sok. Ayo. Jene. Kentak dulu di. Kentak dulu di. Kentak dulu. Lek. Ngangkat sih dene dah. हमको हमी से चुरा लो दिल में काहे तुम छुपा लो हमको हमी से चुरा लो दिल में काहे तुम छुपा लो हमको हमी से चुरा लो दिल में काहे तुम छुपा लो हमको हमी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हमको खेले बिना डालो मेरे तुमसे हो न जाए पास आओ गले से लगा लो Wis tak omongi. Ya lho, aku percaya kowe mesti kuat. Lek kowe ngangkat iki kuat, kene iki madu. Ayo toh, wis toh, bajune ngesot. Ayo. Wis dosa lho. Wes aku ngene ya, Mas. Wis ngene kowe. Yo. Kabare lunga ya. Gelungan kok aja disani rena-rena. Ora. Ngene. Masya Allah. Malah kayak bancing nek obrakan. Padahal wis tak kek lho iki. Andek puno liram. Sesuk gawakno lorong kas ngene iki, Pak. Kita modar iki. Ning kan puas. Puas piye? Oh, sampean kuat piye? Ayo, Pak Eko sae nggih. Aduh Pak Eko. Ayo, Mas Mito sae nggih. Sae. Wah, dalang iki jan garap tenan kok kancane. Lho, kowe kok mudhun ki ngopo to, Nduk? Kok iso wong sik urung nembang kok mudhun ae tembange. Ayo Mas, jajal Mas. tapi kan nek wis ora kangge Durung kok ya apa sih, Rek? Lah iki ratu angkat kepleh nih. Oh, lah iki aku wete dan iki lho. Set ini sama kok. Set ini kok. Wah, aku ada kene tak kek wae. Sama kok ngono.